Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang mundur. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita ini dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa taala pula masuk dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang beliau sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak orang melupakannya, melalaikannya, yakni nikmat sehat dan waktu luang ya. Dan marilah kita selalu meluangkan waktu ketika kita itu sudah mendapatkan hidayah berupa sunnah Rasulullah SAW, hidayah berupa tauhid, agar kita itu selalu mencari teman yang cocok, mencari teman yang sesuai akidahnya. Itu selalu kita harus selalu mencari teman, yakni apa? Selalu berkumpul, antaranya di majelis taklim. Meskipun kita boleh berteman dengan yang lainnya, karena berteman biasa saja itu boleh dengan siapapun, apalagi dengan tujuan dalam rangka berdakwah. Namun maksudnya itu apa? Ketika kita kenal sunnah kok kita menjauh, gak pernah ikut taklim, itu biasanya akan luntur, apalagi mempermudah. Jadi kalau enten kenalan itu banyak sekali, diantaranya kita kasih contoh satu lagi contoh, kemarin sering tak contohkan. Ada seorang akhwat, itu sebenarnya sudah kenal sunnah. Nek ngarani dene yo isek jenenge lagi kenal yo. Dia mengetahui bahwa itu benar, sehingga beliau ini seorang akhwat ini, beliau ini fotonya gak gelem dulu nih. Akhirnya akhirnya karena hidayah sunnah itu sudah ada kok gak tahu ikut kajian misalnya, utawa gak tahu apa itu, gak tahu kumpul mbek wong sing padha kenal sunnah. Akhirnya dia itu akhirnya foto iku ning media sosial kula ngertos, malah kula ngertos. Akhirnya foto iku dipoto awake kok ngguri kan ngene, foto kok ngguri diupload ning gone Facebook kan ngene, foto kok ngguri nggih, kan gak ketok raine ya, foto kok ngguri. Akhirnya suwe sering dipoto ngguri, nggih. Meskipun wong wedok dipoto kok ngguri nggih, pakaiane longgar lah, iku asline mendatangkan syahwat bagi lawan jenis sebenarnya. Mergo wong lanang nek roh wong wedok liya, iku tetep nek diawasi iku dihiasi karo setan. Mulane wong wedok iku nek metu ka omah iku dihiasi karo setan. Dihiasi ben supaya tampak indah meskipun kok ngguri. Mulane diantarane apa iku akhlak berjalan niku nek bersama wedok iku nek ngarep ora ngguri. Kan ngoten. Nek ngarep meskipun kok ngguri aja menyepelekan foto, meskipun kok ngguri aja menyepelekan. Mergo wong nek wong itu metu iku dihiasi karo setan. Sehingga apa? Sehingga itu orang laki-laki itu yang apa itu lawan jenisnya itu pasti akan memperhatikan.
Ya, pasti akan mulane asale wong wedok memang di rumah nek gak ono hajat gak keluar sebenarnya kan seperti itu. Ya, akhirnya setan itu menghiasi supaya nampak indah kan seperti itu. Jadi cara mono wong lanang ku nek ono wong wedok metu, iku cara mono kaya nek enek sesuatu ning kejauhan terusan ono dalam keadaan panas kan ngene didelok ngene. Perhatikan, memperjelas. Iku sifat asal secara umum seperti itu. Mesti sapa yo? Memperjelas. Nggih, Pak, nggih. Iya nek ana wedok metu, konggurilah. Dan itu menimbulkan fitnah. Akhirnya lama-kelamaan foto kongguri, suwe-suwe foto kok ngarep. Nah, kan ngono akhirnya. Suwe-suwe foto kok ngarep. Iku termasuk bahayane menyepelekan nggih. Bermudah-mudah nggih di dalam bolehnya berfoto nggih. Akhirnya apa? Kok ngarep tapi gambare dikei gambar kembang ngarepe raine. Dadi raine gak ketok. Lama seperti itu. Kula ngertos nggih, kok ngarep. Lama seperti itu. Akhirnya sekarang foto ketok raine, ya kan ini, foto ketok raine, malah berani seperti itu. Padahal awalnya dia berkeyakinan hal itu tidak boleh. Dia berkeyakinan tidak boleh awalnya, tapi setan itu menggodanya tidak langsung ya. Wes kok guri wae, yang penting raine gak ketok. Akhirnya berkembang, akhirnya kok ngarep lah, yang penting mbok tutupi raine, berkembang terus. Akhirnya apa? Saiki ketok raine saya mending biasa, fotonya saya biasa. Berjalan lama, akhirnya foto ambek seorang tokoh juga, misalnya tokoh semacam orang terkenal itu foto ya. Halo saya ini aku bersama ayangku, malah ngono. Berarti kan semakin parah, cepet sekali perubahan itu. Malah seperti itu. Halo beb, aku bersama ayangku, padahal itu orang lain. Di momen-momen tertentu foto seperti itu akhirnya. Begitu cepat maunya dipoto gak gelem, foto maunya kongguri, malah foto ke depan isih ambekan orang lain yang bukan mahram, isih diakoni jari ayangku jadi. Bayangkan sampai seperti itu, saking cepetnya perubahan itu. Nah itu kaya dene kae penyembahan berhala saurunge kan gak cepat, malah ganti generasi lagi berubah kan. Ganti generasi lagi disembah kan nek foto-fotone apa itu tokoh-tokoh zaman Nabi Nuh itu. Ganti generasi lagi disembah. Nek masalah kemaksiatan hati-hati. Misalnya sampean niku adek bermudah-mudah, moro-moro sampean jauh sedikit demi sedikit akhirnya terbiasa sesuatu yang sudah jauh. Mulane harus kontrol terus. Mulane ono taklim, ono kumpul mbek wong soleh, iku asline kontrol. Asline kontrol bisa menjadi kendali. Sampean wis ucul urip dhewean, akhirnya hidup sakarepe dhewe sampean. Itu wis pasti. Wis pasti gak ono kendali. Mulane keuntungannya bergaul dengan orang soleh, keuntungannya bermajelis taklim itu sebagai kendali sebenarnya. Jangan sampai kita setelah kenal sunnah, setelah kenal tauhid nanti tersesat sedikit demi sedikit. Meskipun nggak sampai kesyirikan, akhirnya kita terjatuh kepada kemaksiatan dan kita tidak terasa semakin jauh kita akan berbuat maksiat. Hati-hati dengan menyepelekan. Hati-hati dengan bermudah-mudahan. Jadi nek ono kemudahan di dalam syariat itu memang hanya untuk sekedarnya saja atau hajat saja kan ngono. Hajat saja atau sekedar saja atau keadaan darurat. Jangan terus menerus, jangan. Sesuatu kemudahan, sesuatu yang dimaafkan itu tidak untuk digunakan terus menerus, tidak gitu. Hanya sekedar hajat, sekedar kebutuhan. Misalnya itu sekedar kebutuhan metu butuh belanja ya sudah selesai. Nggih. Seperti itu kembali lagi. Enggak harus terus sampai ambek sekalian selfie kan ngono kok akhirnya kan. Sekalian selfie. Halo beb, aku di sini, cret ngono. Nah, akhirnya ya saya parah. Akhirnya fotone gak ambek koncone wedok tok, akhirnya ambek koncone lanang bareng. Misalnya penjaga toko sing lanang, akhirnya ngono bareng akhirnya. Seperti itu, sedikit demi sedikit, sangat berbahaya niku nggih. Dan itu kula merhatikan tidak hanya 1-2 orang yang sudah kenal sunnah nggih, yang terjadi hal yang sampai seperti itu nggih. Bahkan sampai ono sing sudah biasa nggak ada bapak seolah-olah sudah nggak pernah kenal sunnah itu ada. Naudzubillah min syarri dzalik, dibolak-balikannya hati oleh Allah Subhanahu wa taala dikarenakan apa? Dikarenakan dia itu meremehkan. Kita jangan sampai meremehkan, tetap harus hati-hati dan berdoa minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemarin kita sudah menyelesaikan bab nggih, bab tentang apa kemarin nggih? Memberi nafkah kepada keluarga nggih. Apa? Amar ma'ruf nahi mungkar intinya nggih, kepada keluarga dekat nggih. Sekarang kita bab babu hakil jari wal wasiyati bihi nggih. Bab
Babu hakil jari utai bab mertelake tentang hae tangga. Wal wasiyati lan wasiat bihi kelawan mempergauli tangga. Jadi hubungan bertetangga. Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi diatur kabeh ning gone agama termasuk bertetangga nggih. Bagaimana kita nanti bertetangga nggih. Nggih. Wa budullaha wa budu lan nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Tegese wahiduhu ngono maksude. Dadi wa'budu lan nyembah sapa sira Allah ing Allah, maksude piye? Wahiduhu nggih. Kongkon ngiyakina bahwa nek Allah iku siji, ngoten nggih. Bahwa nek Allah iku siji, nek wis berkeyakinan Allah siji, otomatis wala tusyriku aja nyekutokno sapa sira kabeh. Nggih, bihi kelan Allah saean ing sesuatu apapun nek wis Allah iku siji aja sikokno nek sampean ibadah tujuane sak ning gone saliyane Allah berarti sampean sebenarnya tidak mempunyai etikat bahwa Allah itu satu, melukai etikat, melukai keyakinan bahwa Allah itu satu sebenarnya. Makanya harus tetap ono gandengane wala tusyriku bi syai'a. Terus wabil walidaini lan kelawan wong tuwa loro. Jadi wabil walidaini iki maknane wa ahsinu ini. Wa ahsinu lan bagusono sira bil walidaini kelawan utawa ing wong tuwa loro iki. Jadi dikon bagusi ning gone wong tuwa loro ihsanan kelawan bagus temenan nggih. Ihsanan kelawan bagus temenan. Jadi wabil walidaini lan bagusono sira ing wong tuwa loro nggih. Ihsanan kelawan bagusi temenan nggih. Birron tegese bagusi walayyina janibin nggih. Maksudnya piye? Ihsanan bagusi temenan iki tegese bagusi dengan cara nglemesno lambung, yakni ojo kaku-kaku nek ambek wong tuwa nggih. Ojo kaku-kaku nek ambek wong tuwa. Gak oleh kaku-kaku nggih. Iki kula waosake tafsire nggih men luwih rada lengkap nggih. Meskipun tafsire iki tafsir sing pendek sing gak nggih yo kurang lengkap nek masalah lengkap-lengkapan. Dadi ngaji tetep terus kurang lengkap keterangan niku. Ya engko ngaji neh engko ana tambahan keterangan neh. Ngaji neh ana satu ayat iku sampean ngaji di ping 5 iku keterangane tetep ana tambahan pemahaman. Itu pasti. Mergo gak mungkin ulama mencatat seluruh keterangan itu nggih dengan lengkap. Kadang tertinggal. Nggih kula nate mencoba menulis nggih. Nulis bab tentang sholat dulu tak tulis. Iku setelah wis tak tulis wis tak anggap wis komplit referensine bareng tak waca neh ya iso ana sing kurang. Ngoten. Iso ana sing kurang. Oh iki kurang ngene. Ngoten. Iki kurang ngene. Mulane nek cara penulis-penulis buku mesti ana edisi revisi ngono. Iku ana tambahan-tambahan bahkan engko ana nek kurang bener ana sing dihapus kan ngoten. Maka Allah memang tidak menghendaki seseorang membuat kitab, membuat buku tidak menghendaki sempurna. Memang, maka apa yang sempurna itu Al-Quran. Allah memang seperti itu. Gak akan ada kitab yang sempurna kecuali Al-Quran. Jadi para ulama yang sehebat apapun itu pasti bukunya itu di situ pasti ada kesalahan-kesalahan itu pasti ada kekurangan-kekurangan itu pasti ada. Dan itu harus disadari. Sebagaimana orangnya juga, amalannya pasti ada kekurangan-kekurangan. Pasti ada kesalahan-kesalahan itu pasti orangnya juga nggih. Meskipun dia wali nggih. Wali nek ra salah ya Allah gak ndek moho ngepuro kan ngono. Tetep ana kesalahan-kesalahan, ana kekurangan. Jadi wabil walidaini sana nggih. Wabidil qurbalan dikon bagusi kelawan nggih. Bagusono sira kelawan wong kang anduweni kerabat. Al-qorobah yakni kerabat. Jadi kita disuruh berbuat baik terhadap kerabat. Mulane kemarin kan sing diutamakan misalnya sampean ape apa iku meninfakkan harta nggih yang dicintai kae contohnya Abu Thalhah nika nggih. Nggih Abu Thalhah nggih nika. Jadi apa iku lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun nika nggih. Iku pun dicari keluarga.
Ketika Abu Thalhah duwe tanah ning ngarepe Masjid Nabawi, tanah strategis mau diinfakkan, ditanyakan kepada Rasul, ternyata Rasul mengarahkan yang paling terbaik nih untuk keadaannya Abu Thalhah saat itu, tidak untuk dibuat masjid, bahkan padahal di depan masjid, tidak untuk pelebaran masjid nih. Malah apa? Ternyata disuruh membagikan kepada keluarga, itu yang terbaik. Mulane umpama saiki ana ustad misale terusan ditani, oh, ustad iki aku ana dhek 1 miliar, enake tak gawe apa? Ya kene gawe pondok lah ngono kadang. Orang tentu harusnya ditanya dulu bagaimana keadaan keluargane. Keluargane ono sing miskin ndak? Itu yang penting sebenarnya malahan. Gak harus pondok ndak harus masjid ndak. Mergo saiki ya pondok ya wis ono, masjid ya wis ono bangunan kan belum tentu. Paling tidak ngene dulu nggih. Apa iku keluargane ono sing miskin ndak? Selesaikan dulu keluargane kok nek wis mbok kei kabeh luweane lagi nggo bangun pondok atau masjid monggo. Aja pondoke sik to masjid sik. Sebenarnya ngono malahan. Aja nek wis roh duwe akeh wae iki nggo bangun pondok gedhe iki pondoke. Aja ngono. Delok sik keluargane jangan-jangan dhek ndek sakmono iku pikirane iki nek wis nggo bangun pondok iku wis luwih apik padahal dhek ndek keluarga sing miskin. Ternyata ana keluargane sing keleleran, bahkan sampai mungkin ana keluargane sing meminta-minta kerabate niku. Karena baik iku misanane. Mergo kan termasuk Abu Thalhah kemarin dibagikno ning gone misanane juga. Delok misanane wong kuwi nggih. Pak Lie, Pak Dene, ana sing miskin gak ana sing miskin kekno sing kuwi dulu. Seperti itu, saking pentingnya keluarga. Luar biasa ya. Dan itu lebih baik daripada untuk membangun masjid. Nek ana keluarga sing miskin itu lebih baik daripada untuk masjid. Aja kok nek masjid amal jariah membangun apa? Istana di surga. Nduk kerabatem sing miskin mang mbok tolong sama saja sebenarnya. Sebagai contoh Nabi Muhammad SAW, ternyata yang terbaik untuk saat itu keluarganya dulu, nek isih ndek keluarga miskin seperti itu. Nanti itu di sini. Jadi nanti ada hak kerabat, ada hak tetangga, terus ada hak tetangga sing Islam, mbek tetangga sing non Islam kan seperti itu. Yang jelas kerabat dulu nggih. Ya terutama kerabat sing Muslim toh sebenarnya nggih. Wallahu taala alam. Nggih, jadi seperti itu nggih. Saking pentingnya kerabat. Mulane ning kene iki juga disebutkan tentang kerabat. Nek gelem ngono kabeh wong ngopeni kerabate insyaallah gak ono kemiskinan kok insyaallah. Dan itu termasuk aslinya syariat Islam itu sebenarnya sudah lengkap. Gak usah nggawe program sing aneh-aneh pengentasan kemiskinan, angel malah. Angger agama Islam sing model ngene kon nerepno kabeh diterepno ning gone semua orang sehingga mereka sing kaya iki memperhatikan keluarganya masing-masing wis selesai insyaallah nggih. Karena semua orang paling karek saithik sing gak ndek keluarga, wong sing keleleran anake dibuak, paling ngono kuwi kan karekan ngono sing keleleran dalan-dalan ngono kuwi kan. Karek saithik kan gampang pemerintah kan ngono. Ora kakean kan ngono. Nek wis keluarga diurusi oleh keluarga masing-masing kan. Jadi wa bidil qurba nggih, wal yatama lan kongkon berbuat bagus ning gone anak yatim. Kemarin juga sudah iki urut-urutane. Wal masakin, orang miskin juga. Nggih. Orang miskin ya urutane mang orang miskin sing keluarga baru orang miskin yang lain nggih. Nah, orang sing terdekatnya ya tetangga juga nggih, diutamakan nggih. Wal jari dzil qurbalan nggih, tangga kang perek nggih. Tangga sing perek. Jadi tangga sing perek ku ning gone riwayat iku engko ning gone hadis kene iki ana keterangane tangga sing perek sing paling berhak untuk kita berbuat baik pertama ku yang paling dekat pintunya. Pintune sing paling perek mbek pintune sampean sing paling berhak nggih. Sing paling perek pintune nggih. Jadi nek batasan tetangga iku nek cara Ibunda Aisyah, nah, tapi ini diperselisihkan antara hadisnya dhaif atau tidak riwayat iku. yakni haddul jiwari apa? Arbauna daron min kulli janibin. 40 rumah dari berbagai dari apa? Arah kanan kiri depan belakang. Min kulli janibin, di samping kanan, samping kiri, samping depan dan belakang. 40 rumah iku pun kalau sohe ukurannya rumah sing ning kota mestine, rumah sing dekat-dekat. Nek desa 40 rumah tok ndi. Tapi nek kula mboten milih niku
kesohihannya diperselisihkan kok nek milih nek tetangga iku ya sing bisa mendengar suara adzan dengan tidak speaker tapi orangnya ada di menara sebagaimana zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Zaman Rasulullah nek adzan kan menekne dhuwur Bilal. Lah sing krungu suarane Bilal dari arah situ sing krungu iku batas tetangga. Mergo apa? Mergo tetangga masjid iku apa? La sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Tidak ada sholat bagi tetangga masjid kecuali di masjid, yakni orang yang mendengar adzan. Oh kan ngono. Berarti batas tetangga iku sampean ning ndur omah bengok krungune tok endi iku tetangga. Nek batas tetangga dekat itu ketika sampean masak aromanya tercium tetanggane sampean itu batas tetangga dekat. Mambu tok endi aromane wah iku lah tetangga dekat sing kira-kira kudu bukeke wae kan ngono. Nek masak enak ngono kan ngono. Iku. Dadi batas tetangga iku ngono enak luwihmu mudah nggih. Ya wis kiwa tengene omahmu lah ngarep mburi kiwa tengene tetangga dekat nggih. Sing kira-kira sampean masak iku mambu, goreng pindang ae mambu kan ngono. Ya no kan ngono. Nggih. Jadi apa mau wal jari dzil qurba nggih, wal jari dzil qurba. Yakni wal jaril junubi mang lho ya, wal jari iku tafsirane kok. Wal jaril junubi nggih. Wis tok kono ta orang mang. Nggih. Oh. Saya tak belenane wal yatamal masakini wal jari dzil qurba nggih. Tangga kang perek nggih. Ya toh wal jari dzil qurba nggih. Tangga kang perek nggih. Terusan perek iki maksude ning kono bisa nanti tetangga dekat nggih al qaribi mingka fil jiwari awin nasabi. Baik dekate secara tetangga biasa atau tetangga sekaligus dekat juga nasab yo batehe yo dadi tanggane kan. Wal jaril junubi lan tangga kang adoh nggih. Al bait nggih kang adoh angka saking sira nggih. Fil jiwari awin nasabi ya ning gone tangga utawa nasab adoh juga bisa misalnya wis misanane tetap bisa mempunyai hak sebagaimana Abu Thalhah mbagai tanah ning gone misanane anake pamane kan misanane ngono. Iku juga masih berhak nggih mendapatkan kebaikan dari kita. Wasahibi bil jambi lan kanca sandingan, kanca samping mesti boleh. Wasahibi bil jambi kanca raket ya kan ngene. Heeh, sahabat karib ya kan nek cara saiki wis sahabat karib, kanca raket. Kanca raket yo mempunyai hak. Mempunyai hak untuk diberbuat baik. Jadi nek jadi tangga iku termasuk berbuat elek mbek tangga di antarane sampean nyetel tip buanterno iku ngganggu tangganem iku padha wae. Iku gak boleh iku. Nggih, sampean nyetel tip ceramah giat wae ben krungu. Wah iku ya ora oleh iku ngganggu. Iya nek kono pengen ngono tangan, nah kono misale pas nyetel tip ndelok berita. Lah terganggu deh. Nggih to? Utawa ning kono pas deres dhewe. Kayak terganggu. Kan masing-masing orang mempunyai kegiatan sendiri-sendiri. Dekne mungkin ewah omong-omongan mbek bojone ambek anake utawa ngulang ngaji anake ning omah. Nek kula nek Ramadan niku kadang bingung kula. Perek masjid lho omahku iki. Nek Ramadan niku darusan bantere ra kaprah. Lah aku iku ngulang ngaji anakku ning omah iku keganggu suara banter kuwi asline. Lho kan ngono. Umpama wong sing gak ngaji, wong sing biasa ndelok TV menawa ya keganggu kan ngono. Kan ngono. Iya asli iku, asli. Madhep ning ndi wae banter Pak nek tanggane masjid itu, Pak. Heeh, omong-omongane ya kudune banter, Pak. Nah jadi aslinya iku pun masjid sendiri, aslinya lho nggih, sebagai takmir dia sebenarnya berdosa nek mengganggu tetanggane masjid. Karena apa yang boleh dikeraskan iku anut sunah apa? Adzan. Wis bener iku aturan iku. Iku wis kelonggaran menteri gawe aturan 10 menit sebelum adzan, 10 menit setelah adzan wis kakean asline. Wis kapian menterine nek cara aku. Jadi Menteri Agama wis kapian 10 menit sebelum adzan, 10 menit setelah adzan itu boleh dibunyikan.
Iku wis apik menteri asline. Mergo apa asline memang mengganggu yang lain. Ya nek wong pengen ngrungokno pujian. Wong sing ning omah misale apa misale wong wedok sing gak wajib ning masjid, kan ada kegiatan tersendiri mungkin. Apalagi baca Al-Qur'an. Meneh maca Al-Qur'an nang speaker terusan banter nek suwi pisan sing ning omah ya ana sing butuh murojaah, ana sing butuh ndres dhewe, ana sing mungkin wiridan, mungkin ana sing salat di rumah. Mungkin tarawih rada dalu ning omah dhewe. Iku pun terganggu, sebenarnya terganggu, tapi gak berani bersuara. Kenapa? Nek bersuara diarani gedhe ngaji ngono. Panasen setane. Jarane panasen kulo ngaji ngono. Padahal ya mboten. Memang itu enggak seperti itu. Masjid itu harusnya sing banter hanya adzan saja nggih. Hanya adzan saja, yakni Bilal adzan yang dhuwur. Nggih. Iku pun bantere suara biasa, sebenarnya suara speaker pun iku sudah apa cara mono asline mokur ya toleran lah. Encen saiki zamane wis speaker. Tapi nah untuk yang lainnya yo jangan, misalnya baca Al-Qur'an cukuplah terdengar di dalam masjid. Gak usah ana jarine siar, bukan seperti itu. Nah zaman Nabi siar juga, kenapa gak dikongkon ndur masjid biar ngaji ngono kan, karo Nabi ndak juga meskipun gak ada speaker. Jangan alasan siar. Saiki malah ono model ngono iku, Al-Qur'an sering di setel banter-banter ning nggone tiap masjid. Sakake tanggone aku. Aku aslinya sakake tanggone, aku yakin seyakin-yakinnya beberapa orang tetanggane iku terganggu. Aku yakin aku. Cuma gak berani protes. Mengko nek protes darane gedhe ngaji. Tenan mesti iku ngono lho. Sensitif iku, nggih, sensitif iku. Tapi aku pernah protes juga pisan, cuma apa itu gak dihiraukan. Ya paling tidak meskipun sekali aku pernah gampangane nek aku ngarep tetep iku jenenge nahi mungkar, meskipun Al-Qur'an nek banter nahi mungkar. Kemungkarannya bukan baca Al-Qur'ane bantere niku ngono lho. Ya aja didarani baca Al-Qur'an kok mungkar, bukan seperti itu, kan salah meneh. Bantere niku lho kan ngono. Aku yo iso maca Al-Qur'an dhewe ning omah, pas maca Al-Qur'an kan yo terganggu kan seperti itu. Aku yo seneng maca Al-Qur'an kan ngono, enggak bukan nahi mungkar ning gone baca Al-Qur'an kok dinahi mungkari kan bukan. Bantere niku ampun salah paham. Sing maos ben tiyang iku atum sing maos. Yo nek saiki tiang juga, nggih, tiang juga. Meneh kaset malah ganggu. Jadi meskipun masjid itu gak salah masjid, salah apa nih? Takmire sing pengurus sebenarnya sing salah. Dia bertanggung jawab itu besok di akhirat menurutku. Bertanggung jawab itu di akhirat. Kok enggak piye nek ana wong terganggu? Pasti bertanggung jawab ngono lho. Nek ana sing terganggu, muga wong kegiatan samping masjid macam-macam kok tak ndemong misale ana sing awake kesel turu, terganggu. Dia ingin istirahat misalnya kan terganggu juga. Kan seperti itu. Nek aku umume misalnya esuk misalnya nyetel buanter ning masjid. Paling gak ganggune apa? Wong esuk biasanya nyetel berita nek wong umum lho nggih niku. Pasti terganggu iku pasti gitu. Wong umum tando nggih, umumnya terganggu. Kan seperti itu nggih. Nah, ngono nggih. Dadi umpama sampean tapi enak iku nek takmir masjid sing wis ngerti sunah, ngerti tauhid, insyaallah gak ono ngono. Paling adzan tok sing banter. Ambekan kajian wis ngono tok paling wis. Nah, kajian pun kan gak rutin, misalnya kayak khutbah Jumat misalnya kan hanya seminggu sekali dan waktunya durasinya pun selesai to. Tapi nek ngaji ku sak suwene sak karepe nggih, ora ono batase. Nek khutbah Jumat kan sediluk to apa to. Kan ngono. Iku pun maklum mungkin kan, meskipun zaman Nabi uga mengeraskan kaya dene adzan. Sing paling dikeraskan adzan nek masalah kajian utawa khutbah Jumat itu sekedar sing penting hadirin yang ada itu mendengarkan seperti itu. Enggak harus sampai keluar jauh, enggak harus. Nah, itu kritiknya. Meneh kaset wae, waduh. Ojo saurunge subuh aja kurang sak jam nek memange dibutuhkan ya hanya iku mau 10 menit. Nah iya iku wis dikei keringanan karo Pak Menteri. Ngono Pak Menteri saya dihujat kok. Nggih ya, saya dihujat. Nek cara aku aja dihujat kuwi wis bener iku kan ngono nek cara aku.
Nah nek menteri kontrol online malah agan tok kudune malah ngono kok malah kapok kowe kan ngono. Iya. Yo kita dakwah yo lewat suara saja, gak diterima terserah kita, yang penting wis berdakwah menyuarakan kan seperti itu. Masalah diterima itu nanti urusannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi wasohibi bil jambi, kita juga harus berbuat baik terhadap sahabat. Ya ini neng kene maksudnya arrofiqi fi safarin, konco lungo itu termasuk sahabat. Sahabat sedekat itu termasuk konco lungo misalnya. Au sinaatin atau konco kerja, konco nyambut gawe. Nah, sampean kudu berbuat baik mbek konco lungo, konco nyambut gawe nggih. Wakilan juga dikatakan nggih azaujah, bojo termasuk teman dekat. Sampean harus berbuat baik dengan ambek bojo itu termasuk dalil ambek bojo bereng. Jadi iso masuk ning gone kono mergo bojo iku teman dekat. Oh paling dekat ya teman paling dekat malah. Bojo. Mulane ulama nek sing ngarani maksud teman dekat ya bojo bereng kuwi kan ngono. Wa ibni sabili lan ing anak dalan. Anak dalan apa? Musafir nggih. Ya ibni sabili nggih. Wa ibni sabili nggih. Terutama ibnu sabil sing al munqati'u fi safari sing dhek kentekan sangu iku terutama nggih sampean tulung niku nggih. Tapi nek saiki musafire Joko Kendil kok. Aduh. Angel wis angel. Musafire Joko Kendil kok budal ning gone berkeyakinan di tempat sing barokah di sana sini kok terusan kok. Angel wis numpak apa? Macan putih wis. Numpak macan kok sikile macan ning ratan. Ya iku nek cara ilmu gaib, ilmu zaman ben pernah pelajari, maksudnya numpak iku meskipun dia berjalan gak kesel ngono lho. Dia sendiri secara ilmu gaib kaya-kaya wis mlaku nindur macan. Oh no maksudnya. Jadi dia gak kesel ngono lho. Napa? Saipi angin. Kula riyen saged lek mlaku banter niku. Mlakune alon tapi moro-moro tok aduk. Ngoten. Nek rodok pengalaman kula. Makanya dunia ini memang ada hubungan dengan dunia jin gitu. Dan itu mungkin juga benar, tapi aku gak ngerti wong aku ora roh saiki. Maksudnya Joko Kendil maksudnya. Aku juga gak ngerti kan. Tapi yang jelas dia itu musafir dari kuburan ke kuburan yang lain kan seperti itu. Sajane musafir sing bener iku wong-wong iki salah kaprah ya masyarakat. Musafir sing ngono ku sing dihormati, sing disanjung-sanjung. Musafir sing bener musafir para ulama. Ulama dari kota ke kota, dari negeri mendatangi ustadz, mendatangi ulama iku musafir sing bener. Bukan mendatangi ulama, mendatangi kuburannya bukan, mendatangi ulama dalam rangka tolabul ilmi iku musafir sing bener. Ya, musafir sing dimaksud iki seperti itu, sing bener-bener apa iku musafir sing harus dihormati tenan iku. Ya ini para ulama kebiyen kan safar. Jadi ngaji, golek ilmu butuh safar. Ulama kebiyen safar dari negeri ke negeri lain, krungu ning kono ana ulama ahli hadis, ana hadis dhewe ora tau krungu langsung diparani. Nah, iku jenenge musafir dari negeri satu ke negeri yang lain. Itu para ulama dulu, terutama ulama-ulama imam mazhab, ahli-ahli hadis itu safar lunga adoh, padahal zaman kebiyen urung numpak pesawat lho. Ya iku wae membutuhkan perjalanan dari ulama satu ke ulama yang lain butuh waktu berbulan-bulan. Ya, untuk sampai untuk mendapatkan ilmu. Ora kok dari kuburan ulama ke kuburan ulama yang lain, bukan. Dari ulama yang masih hidup untuk mencari ilmu ke ulama yang masih hidup lain lagi untuk mencari ilmu gitu. Iku lho wali kuwi. Imam Syafi'i ini termasuk wali. Mergo beliau safar dari guru yang satu ke guru yang lainnya, beliau musafir dalam rangka thalabul ilmi. Iku lho wali tenan. Nek wong saiki anggere kok kuburan kene, nang kuburan kene, nang kuburan kene wali. Ya kuwi ora belajar ilmu dhek kok. Nen. Sing penting lungane iku paling tidak mubah. Nggih. Bukan lunga haram. Nek lunga haram wis bueno kono kan.
Tapi nek lunga haram lah misale wonge keleleran ora ndek apa njaluk tulung kowe misale njuk ngombe ya kei ngombe kan ngono. Ora usah takoki haram ta ora maksude. Ora ora. Ya maksude iku. Aja kok terus ben ape ndelok dangdut wae kok aja. Ya kowe kei ngombe terus ape nondi to Kang kan ngono kan? Iya toh kan ngono. Ape endi kok Kang ape ndelok dangdut. Lah ya Kang kok ora kosong men ndelok dangdut ngantek kelaparan dinasehati kan ngono. Ben endi ape anu ndelok bal-balan. Iku ya kurang gawe runtukan. Ndelok bal-balan ngantek dilewangi kelaparan. Ya itu termasuk sesuatu yang sia-sia. Ya minimal itu mubah lah. Mulane ngantek apa gak oleh ngosor salat. Safar ning gone haram gak oleh ngosor salat, tapi safar nek sing mubah apalagi sunnah, apalagi safar wajib boleh ngosor salat. Iya mas, musafir juga. Tapi karek jarake nek kira-kira wis mbok anggap musafir ya wis musafir. Nek jarake dekat ya budal ngono ae. Ya termasuk safarnya termasuk safar lunga untuk thalabul ilmi. Tapi nek dekat kan gak sampai ngosor salat to kan ngono lho maksudnya. Tapi nek musafir ya musafir. Untuk bepergian kok. Waduh Joko Kendil bereng iki. Lagi viral ya. Yo ilang apa? Ilang sing sapa kae muncul Joko Kendil. Sing sapa kae? Samsudin? Mbuh kae. Ya Allah taala. Lah ya wis ilang saiki. Ya viral ngono ku bar ilang. Jadi apa mang Ibnu Sabil nggih, ya ini terutama Ibnu Sabil sing kentekan sangu iku sampean openi nggih. Wa ma malakat aymanuk wa ma malakat lan kawula kang nggih den miliki nggih. Sapa aymanukum nggih pira-pira tangan tengene sira kabeh. Dadi kawula sing dimiliki kang den miliki tangan tengene sira kabeh sampean miliki minal ariqai bayane saking pira-pira kawula. Dadi duwe kawula juga harus dia berbuat baik ning nggone hamba saya, ning nggone budak ndek budak. Termasuk ning kene misale ora ana budak ya pembantu. Sampeyan nek pembantu ya buat sing apik nggih. Dipergauli dengan baik nggih. Nek nuturi ya sing apik, aja mbok sentaki pepeh pembantu. Innallaha satamna Allah iku la yuhibbu rademen sinta Allah. Tok kono tok ya iki. Aymanukum nggih. Tak lanjutne bentuk faedahe nggih. Innallaha satamna iku la yuhibbu rademen sapa Allah man ing wong kana kang ana sapa iku muhtalan nggih. Wong kang gumedhi. Yakni wong nek gak gelem nggih, gak gelem berbuat baik nggih, wong nek gak gelem apa nyembah Allah dengan ikhlas, yakni berbuat musyrik, gak gelem berbuat baik mbek wong tuwa nggih, gak gelem berbuat baik mbek tangga, mbek kerabat, mbek wong miskin, mbek apa neh wong ambekan kanca raket nggih. Tangga dekat, tangga jauh, nek gak gelem berbuat baik mbek iku mau nggih, dia termasuk wong-wong sing sombong. Ngono, kategorine nggih. Wong-wong sing sombong. Lah nek kene diterusno innallaha satemene Allah iku la yuhibbu ora demen sinten Allah man ing wong kana kang ana sowan iku muhtalan wong kang gumedhe sombong mutakabbiron tegese wong kang gumedhe fakhura nggih muhtalan fakhura tur wong sing anggak. Wong anggak termasuk wong gak gelem apa mentauhidkan Allah wong anggak wong sombong. Wong ora gelem berbuat baik mbek wong tuwa iku wong anggak wong sombong. Lah wong tuane sing rumah dhek kae cilik, sing lairno di rumah disayangi, lho, dhek gak gelem berbuat baik, apa gak sombong jenenge? Sombong anggak. Mbek tangga iku ya penting sampean tetep butuh tangga ora. Ya kan ngono. Meneh kanca raket nih. Kanca raket. Akhire nek sampean gak berbuat baik dadi apa?
pagar makan tanaman jarine. Pagar makan tanaman ngerusak kancane dhewe. Jadi termasuk wong sing sombong nggih. Alan nasi ing atase manusa bima utiya nggih, kelawan sesuatu yakni rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi apa iku dikei rezeki Allah berupa harta nggih, gak gelem bantu wong miskin, gak gelem bantu anak yatim, itu termasuk kategori sombong nggih. Bima utiya, dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Alladzina utai wong akeh nggih. Ya bakhaluna kang bakhil medhit sapa ngakeh nggih. Jadi hitungan wong medhit yakni bima yajibu alaihi nggih. Bima kelan suatu yajibu kang wajib apa ma alaihim ing atase alladzina dhewe wajib ngekeki nafkah wong tuwa, misale ngekeki nafkah anak dan lain sebagainya, ngekeki apa nafkah ning tetangga sing membutuhkan. Iku kok dhewe gak termasuk kategori wong medhit. Ning gone Al-Qur'an bakhil diarani bakhil wong medhit. Apalagi dilanjutnya waya amurunan nasa, merintah ning gone manusa bil buhli kelawan medhit, malah ajak-ajak medhit. Lha apa iku mbok kei wong dekne iku mergawe ra tenanan kok mulane dheke uripe kangelan ngono malahan. Padahal miskin iki sapa sing gelem, kadang-kadang mergawe tenanan ora duwe kok lah. Ngene. Malah didarani mergawe ra tenanan. Ngono. Iya kan ngono kan? Kan iku termasuk ngajak medhit jenenge. Alah ra usah bantu wong kuwi mergawe trae salahe dhewe dhek kangelan kok kan ngono. Nah, itu termasuk ngajak berbuat medhit. Wayak tumunalan apa iku ndelikno sapa alladzina ma ing sesuatu ata nggih kang paring hum ing alladzina sinten Allah min fadli saking karunia Allah Subhanahu, padahal dhek dikei karunia Allah Subhanahu wa taala berupa apa? Harta mbek ilmu, minal ilmi wal mal. Ilmu dan harta nggih. Sampeyan nek ndek ilmu ya aja medhit-medhit, ya wong ku ya dikei termasuk ngekei nasihat nggih. Misalnya wong takok sesuatu nek sampean ngerti ya dikei nasihat ya. Ilmu termasuk ilmu ide, ya. Sampean ide, ndek ide. Aja pelit-pelit nek sampean ndek ide, kancane misalnya ndek usaha ngene lho carane nek usahane iki ben lancar kan ngono. Sampean ndek ilmune aja pelit, engko nek tak kandhani lancar, oh tenakan ngono. Iku jenenge medhit ilmu juga iku jenenge. Mulane gak oleh sampean dikei keistimewaan Allah iso nglakokno perdagangan misalnya ndek ilmu manajemen ekonomi sing apik misale. Ndak kancame ku kok duwe ning bidang dagang kok ketoke amburadul, sampean kaya ilmune gak masalah. Mengko sampean duwe ilmu, diparingi ilmu karo Allah Subhanahu wa taala. Nek palingi harta juga, nek misale kancane butuh modal kok sampean duwe, ya gak apa-apa sampean kaya modal nggih. Wal mali lan harta wahum utawi wong sing senengane nyembunyekno ilmu iku al Yahudi, wong Yahudi senengane nyembunyikan ilmu. Wa tadnalan apa? Nyawisake sapa ingsun Allah lil kafir kedue wong kafir, yakni wong-wong sing nyembunyikan ilmu, wong-wong sing medhit-medhit iku mau, kafir iku gak alus kafir keluarga Islam, contohnya tapi wong kafir keluarga Islam yakni wong Yahudi iku mau. Tapi termasuk wong kufur nikmat nggih, termasuk bidzalika wa bi ghairihi nggih. Kelan mengkono-mengkono apa iku nyembunekno ilmu iku dicawisi karo Allah adzaban muhina, ing adab sing nglarakake, dicawisi adab karo Allah Subhanahu wa taala. Wong termasuk kufur nikmat iku dicawisi adab karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi teruse ning isore iku isih panjang iki. Walladzina lan wong akeh nggih. Yunfikuna kang nginfakno sapa wong akeh amwalahum ing hartane wong akeh, dhek yo nginfakno hartane. Ria'an nasi nggih, krana pamer ning gone menungso iki ancamane mesti sampean ketok lomo tapi nek ana pamere salah meneh kan ngono. Salah meneh kan ngono. Dikon nginfakno, nek gak nginfakno jarine medhit, nek nginfakno kok tujuane pamer salah meneh kan ngono. Ngono trae aturane kok nggih. Ria'an nasi nggih, muraina lahum. Tegese wong kang riya lahum maring nas, wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Wong sing ngono iku digolongno karo Allah termasuk wong sing gak iman
ambek Allah ambek iman hari akhir. Nek sampean pamer itu digolongno wong gak iman nggih. Nek ki percaya ya aja pamer, kudu lillahi ta'ala. Kal munafiqina wa ahli Makkah kaya wong munafik mbek wong kafir Makkah ke biyen. Ya ini umpama sampean saiki wis Islam kok isih berbuat ngono, sampean kaya wong munafik, kaya wong kafir Mekah. Kaya lho ya gak pas. Isih ana meskipun diancam siksa Allah, isih ana harapan swarga. Wa man uta sapane iku yakun ana sapa man nggih. Kleru. Wa man uta sapane wong iku yakun ana sapa asetone seton lahu kedue man iku korinan kanca. Dadi wong nek berbuat infak, gemang nek gak infak jare medhit, nek berbuat infak diarani riya, nek riya iku jare Allah dadi kancane setan. Jadi apa iku waman yakun asyaitonu lahu korina. Bagi dia iku korinan sebagai konco. Korin ini konco dekat loh. Jadi konco dekatnya dia setan. Yakni apa? Sohiban ya'malu bi amrihi kahaula. Yakni jadi konco sing dia ini beramal ngikuti perintah setan iku mau ngono lho. Ngikuti jadi riya asline mengikuti perintah setan. Tongko apa korin itu nek bisiki kan gak ketara. Fasa mongko ala temenan bisa tegese ala temenan apane korinan koncone. Yakni koncone setan. Huwa utawi setan wa madza alaihim lau amanu wa madza lan ing apa alaihim wa malan ing apa da alaihim iku tetep ing dalem ing atase wong munafik yakni wong sing ibadah riya mau lau amanu bil yaumil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullahu wa kana Allah bihim alima wa anfaqu mimma razaqahumullahu ayyudororin alaihim fi dzalika wala fi dzalika. Dadi apa iku nek dekne apa iku oleh nek cara dekne iman be Allah be hari akhir iku gak ngarah mandorote ning gone awake. Sing mandorote ning gone awake yaiku apa? Sing mandorote ning gone awake iku dekne iku berbuat iku mau pamer, berbuat medhit. Jadi ning kene lanjutane nek berbuat medhit, berbuat pamer iku nggare mandorot ning gone awake. Jadi sebenarnya kabeh kembali kepada diri kita nggih. Fi dzalika wal istihamu lil ingkari walau laut iku masdariyatun ay la darara fihi wa inna madararu fi ma hum alaihi. Jadi wa inna madararu lan angin pestine utawi kemlaratan iku fi ma indal perkara hum utawi wong munafik alaihi kuwi ngatasé ma. Jadi sing madarati awake iku apa? Ya iku mang dekne berbuat riya, dekne berbuat tidak ikhlas. Iku madarate ning gone awake wa kana Allah bihim alima. Dan Allah mengetahui terhadap mereka. Jadi innallaha la yadhlimu mithqala dzarratin. Jadi Allah tidak akan mendolimi mithqala dzarratin seberat biji sawi pun. Jadi innallaha la yadhlimu mithqala dzarratin wa in taku hasanatan yudhaifha. Wa yu'ti min ladunhu ajron adzima. Jadi meskipun amalane sithik nggih berupa kebaikan iku dibalas karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Utawa akeh utawa berbuat keburukan iku gak ngarah ditambahi karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi yudhaifha ditikelno karo Allah kebaikan min asyarin ila aktsara min sab'imiatin ditikelno 10 sampai 700. Wa yu'ti lan paring sinten Allah miladunhu saking ngersane Allah min indi saking ngersane Allah ma'al mudha'afati nggih sertane nikelake nggih. Dadi ditikelno Allah ajron ing ganjaran adiman kang gedhe. Dadi miladunhu saking ngersane Allah ditikelno ganjaran sing gedhe. Mulane miladunhu mulane wong enek sing muni ilmu laduni iku sangka ning kono dari ilmu dari Allah ngono maksude nggih. Jadi termasuk ganjaran juga dari Allah. Mulane ana wong ku ndek ilmu laduni maksudnya ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi aja mbok bayangno ilmu laduni sing dari Allah itu terus
moro-moro langsung apal iki mboten. Ilmu laduni iku sampean maca terus dikai paham karo Allah Subhanahu wa taala. Iku ilmu laduni, ilmu dari Allah dikai pemahaman karo Allah Subhanahu wa taala, mudah memahamkan, mudah menghafalkan. Ilmu laduni ku ngono. Ora kok ilmu laduni ku terus gak belajar gak apa moro-moro apal. Allah ngongkon ikra kok. Nek wis ikra diajari karo Allah Subhanahu wa taala, yakni dikai paham. Mulane ning kono alamal insana malam ya'lam, diajari karo Allah sesuatu yang enggak tahu setelah dia mau ikra. Nek wis ikra terus Allah ngekei ilmu jenenge ilmu laduni dari Allah Subhanahu dikantilno ilmune kan. Dikantilno dikei paham ngono. Ora ilmu laduni iki ora apa-apa, gak tahu sekolah, gak tahu apa, sekolah turu moro-moro pinter. Kaya kancaku kene tak critakno iki. Angger sekolah iku turu dhek. Diulang guru turu barengan wayah ditakoki, tangi ditakoki dhek iso jawab. Jarene gurune ceritane diri iku lho, ge biyen ana murid sing hebat. Turulah iso krungu. Turulah iso nggarap soal. Dicerita-critakno ning murid liyane sing diceritani krungu, sing dinggo cerita krungu guyu kemekelen. Lah wong aku nang Mas sinau ngantek perkara keturunan sekolahan, perkara aku ngantuk keselen sinau ning omah. Dadi saurunge diulang gurune dhek wis iso. Ngono. Heeh. Sinau nang omah ngantuk ngantek keselen ning sekolahan keturun. Sering keturun ning sekolahan tapi dhek wis menguasai pelajaran. Iya, asline cah pinter terae ngono lho. Dhek guyu kemekelen cerita aku jarene duwe ilmu sing piye, ilmu laduni to piye nek ngarani gurune pisan. Mboten. Mboten ngoten no. Nabi Khidir iku ya ilmu dari Allah, kan wahyu dari Allah. Nabi Khidir mengenai nabi kan ngono. Jadi ilmu itu memang pemahaman itu dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala setelah kita baca ngono. Setelah kita baca dikai pemahaman, dikai mudah menghafalkan seperti itu. Jangan salah masalah ilmu laduni. Angger wong akeh sing duwe ilmu laduni asline. Lah sampean gak patek duwe mare gak patek gelem maca ngono lho. Nek gelem Iqra bismi ning kono kok alamal insana malam ya'lam. Dikai ngerti karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono Pak ya. Insyaallah ngono. Aja terlalu percaya sing model ilmu sing kira-kira gak usah belajar pinter dhewe, wiridan tok pinter dhewe aja urung jangan yang seperti itu ngono lho. Nek masalah ning gone hati ana istafti qalbak, encen hati iku mengetahui kebenaran asline hati iku. Mulane hati iku gak bisa bohong ngono. Sing bohong iku pikiran, utek, akal. Sing bohong iku ngakali senengane. Wis atine wis nek bener diakali karo uteke iku sing bener. Mulane utek ambekan hati iku beda. Atine sampean mesti nek bener bener. Iki salah iki bener, iki mono maksiat ngono bener tapi jalan terus mergo uteke sing mlaku kan ngono. Nafsune sing mlaku ngono. Ya Pak ya. Iya ngono rata-rata ngono. Lha sampean lho kebenarane romlane hadise Nabi ku sahih iku. Nggih istafti qalbak minta fatlah ning gone atim. Nek kowe berbuat salah mesti atim ngrundel. Gak ngarah ora. Apalagi sampean pernah baca malah roh salah tenan kan ngono. Gitu. Kan ngono. Pasti iku ilmu iku jos asine istafti qalbak. Hati sing bening, hati sing jernih. Yakni jernih hati apa? Kita itu harus tenang di dalam menjalankan syariat Allah. Kita tenang di dalam kehidupan, hatine gak kemrungsung, iku hati iku iso bening, mergo hatine tenang ngono lho. Nek ati kemrungsung iso butak kan. Dadi iku tenang. Dadi nek hati sing jernih iku bisa menilai kebenaran. Mulane istafti qalbak minta fatlah kepada hatimu. Terusé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngono. Hadis sahih. Enggak terima sahih hadis itu. Hadis termasuk 40 hadis yang ada di Arba'in Nawawi. Istafti qalbak. Sampai nek krasa gak penak, ya wis leren dulu saja. Mulane termasuk wong ragu-ragu itu kon prei. Ragu terhadap sesuatu libur dulu. Ditahan dulu. Tapi ana kaedahe. Ragune mang apa? Nek sampean ragu mang bar wudu ta urung ya berarti ya urung. Nek aku mang batal ta urung ya batal ku ana ilmune dhewe ning gone fikih nggih. Misale aku mang batal ta urung ya balik ning gone asal-asale kan bar wudu berarti gak batal ngono. Tapi nek aku mang bar wudu ta urung ya jelas urung ngono. Ngono. Gitu. Tan. Wa an Ibnu Umar nggih.
Wa Aisyah radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saking Ibnu Umar lan Aisyah radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa karone, yakni Ibnu Umar bi Aisyah. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mazala senantiasa, yakni terus menerus. Sapa Jibril iku yusini berwasiat sapa Jibril ni ingsun bil jari kelawan tangga. Hatta donantu sehingga nyono sinten ingsun nabi iki annahu sak temene tangga sak temene Jibril iku sayuwarithuhu nggih iku bakal ngukumi nggih sapa Jibril bahwasanya tangga iku oleh warisan ngono muttafaqun alaih ya ini maksudnya Jibril ngukumi maksudnya Jibril untuk wahyu Nabi mengira bahwa Jibril akan turun membawa wahyu tentang tetangga bahwasanya tetangga itu ikut mendapatkan warisan. Maka saking seringe malaikat Jibril nuturi Nabi kongkon hati-hati masalah tonggo. Nen? Malaikat Jibril. Napa? Betul. Nabi Muhammad karena malaikat Jibril itu sering berwasiat kepada Nabi Muhammad tentang masalah tonggo. Nabi Muhammad mempunyai pemikiran jangan-jangan tonggo iki engko jangan-jangan nanti itu cara sing mana tersirat jangan-jangan nanti itu akan ada wahyu bahwasanya tetangga itu ikut menerima warisan seperti itu. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam donangtu nyono sapa ingsun nabi annahu sayuwarithuhu bahwasanya Jibril nanti akan membawakan wahyu bahwasanya tetangga itu ikut mendapatkan warisan. Sampai seperti itu pokok saking pentingnya tonggo. Mulane kita harus hati-hati kaya kemarin tak andung ini masalah amalan-amalan sing sifate kita rodok toleran dulu. Maka di situ mereka sendiri di dalam amalan mereka sendiri merasa bahwa itu benar, bahkan mereka merasa paling benar, bahkan mereka menganggap sampean sesat kan ngono malah. Ngono. Urung-urung mbok penggak ya sampean malah dijak tukaran akhirnya tukaran mbek tonggo. Mulane kita harus pandai-pandai menempatkan diri terhadap tetangga. Yang penting kita gak ikut-ikut dalam hal sing kira-kira kita menguasai, yakni nemam dhewe. Mosok misalnya bar kematian gaya acara dhewe kan wis ning kekuasaan dhewe. Tapi nek misalnya masalahnya kuburan sebenarnya bukan kekuasaan kita iku. Ya wis nek gak iso mengelak ya wis kita mau dadi penonton tok, ingkar di dalam hati. Mengko daripada jadi masalah dengan tetangga nggih, masalah yang berat kadang nanti yakni termasuk diantarane orang-orang tidak mau menerima hidayah. Angel iku memang. Bertetangga dengan yang tidak sepaham itu angel. Iya sembuh. Angel trae. Sabar. Iya. Ya sabar kan memegang kebenaran seperti memegang bara api kan. Ya wis memang panas, sabar. Wa Nabi Dzarrin iku mang muttafaqun alaih nggih hadise. Muttafaqun alaih iku nandakno saking pentingnya tetangga, muttafaqun alaih. Wa Nabi Dzarrin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Dzarrin ya Abu Dzar, idza tabahta nalikane masak sira marokotan ing masakan sing ana dudohe, sing ana kuwahe. Dadi nek sampean masak ning nggone masakan sing ana kuwahe, non? Ya terserah pokoknya sing ana kuwahe kolek kan ya iya. Oh, gak sayur tok, kolek kan ya iya, jangan ya iya, enggak harus kuwi. Dadi intine masakan sing ana kuwahe. Fa aktsir mongko ngakono sira ma'aha ing banyune akehi. Wa ta'ahad lan aweo sira jironaka ing tangga ira ing pira-pira tangga ira.
Rawahu Muslim, ngekei tangga. Wa fi riwayatin lahu lan iku ing dalam riwayat lahu kedue hadis Muslim meneh an Abi Dzarrin qala, saking Abu Dzar qala ngendika sinten Abu Dzar. Inna khalili satemene kekasih ingsun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ausini berwasiat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingsun. Idza tabata nalikane masak sira marokon ing masakan sing ana dudohe fa'aktsir mongko ngake ana sira ma'ahu ing banyune masakan mau sing ana dudohe tsummandur mongko nuli ningalono sira ahla baitin ing ahli bait min jironika saking tanggane sira tapi aja asal ngekeki delok tanggamu keluargane akeh apa ora sing kira-kira mandumi lah ngono. Mulane kon ndelok nggih, luwih diniti-niti iki luwih lengkap nggih. Jadi kongkon ndelok ahli baite tanggane. Terus fa'asibhum mongko awe sira hum ing apa? Ing tanggane sira mau nggih. Minha saking panganan sing ana dudohe mau nggih. Bi ma'rufin kelawan cara bagus, kan pantes to. Kayak sak mangkok nggo mangan bareng-bareng pantes, ora sithik-en. Pokoke delok lah kira-kira keluargane piye pantese kan. Sing keluargane akeh mbek sing keluargane sithik ya iso dibedakno kan ngono. Tuh, iku sing luwih apik dirinci ngono nggih. Tapi nek duwene sithik-sithik kabeh gak apa-apa. Nek tanggoku tau ana sing kei wong modele ngene. Iki nek tak kekno kabeh ora mandumi mergo kur sithik-sithik. Saiki tak kekno tanggoku sing iki sesuk nek ana neh tak kekno sing iki ngono. Dene kan duwe jambu, wit jambu iku panen mokor oleh 5 pira lah tanggane akeh nek tak kekno kok kur mandumi siji-siji wis 5 iki tak kekno sing iki sik. Sampe nek oleh 5 ne tak kekno sijine ngono. Nah, ana sing model ngono nggih. Monggo sae mawon kan. Oh, nek siji kok ketoke sithiken kan ngono. Gitu. Monggo nek ngono dirinci ngoten saged. Mboten dirinci hadis yang pertama. Nek dirinci hadis yang kedua sami mawon nggih. Tapi saya ana sing mboten dirinci wonten sing dirinci didelok keluarga besar kok. Ya keluarga besar ki misale ya kei sing akeh kan. Ya apik ning ngono sampean iso ngrinci ngono nggih sae. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam Wallahi demi Allah la yu'minu ora iman. Wallahi demi Allah la yu'minu ora iman. Wallahi demi Allah la yu'minu ora iman. Kila den ngendikake man. Utai sapa ya Rasulullah? Sing gak iman sapa ya Rasulullah? Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi. Yaiku alladzi wong la ya'manu kang ora aman. Sapa jaruhu tanggone man. Bawa ikahu ing sifat olone man muttafaqun alaih. Jadi wong ku diarani kurang imane nggih. Yani la yu'minu ora sempurna imane. Yani apa imane berkurang sangka karena dia tidak berbuat baik terhadap tetangga nggih. Karena iman itu bertambah dan berkurang nggih. Nek sampean niku berbuat mbek tetangga juga bertambah karena iku amal soleh. Yani bertambah dengan apa ketaatan yakni amal soleh berkurang dengan kemaksiatan. Berarti nek sampean elek ambek tangga berarti berbuat maksiat berarti imane kurang. Mulane nek ngarani la yu'minu artinya tidak sempurna. Ora berarti gak ndek iman mboten, tidak sempurna nggih. Nek terus gak iman terus diarani kafir, wah iku pemahaman sing ngawur iku. Pamahan sing ngawur berarti wong nek elek mbek tangga kafir lah ngono. La yu'minu kan ora iman kan. Itu gak sempurna imane nggih. Imane berkurang dengan berbuat maksiat yakni berbuat apa iku jelek terhadap tetangga nggih. Jadi antara memang berbuat jelek misalnya sampean memutar tip guwet itu berbuat jelek itu termasuk itu mengurangi iman, kadar iman berkurang karena itu maksiat. Mesti sing setel Al-Qur'an kan ngono mang ya. Mesti maksiat lho. Sing setel Al-Qur'an maksiat ya, nyoro ya. Kan ngono, nyoro. Hukumnya maksiat nek sing nyetel Al-Qur'an nek banter ganggu tanggane hukumnya dadi maksiat. Iku malah gak nambahi iman. Lho nyetel Al-Qur'an gak nambahi iman kebangetan to piye. Nyetel Al-Qur'an malah iman berkurang.
Utawa sampean buang sampah sembarangan. Oh, hati-hati ya nek buang sampah, aja ning gone tritise tanggane. Oh, dolim sampean. Dosa iku, mengganggu tetangga. Buang sampah sembarangan. Kene tanggane omahe bangunane plek tangga, mbuakne cendela plung plung wae beo. Ya. Oh, nek bagi tetanggane ya sabar gak apa-apa, sudah bagus gak ada masalah sabar. Tapi bagi pelakunya ya kudune belajar ngaji kan. Ditegur nggih mboten napa-napa, tapi dengan cara yang halus sehingga gak menyakiti. Kan. Ono kasus-kasus ngono. Buang sampah misalnya. Iya nek kira-kira nek apa negure iku gak sopan ya iso wae dadi tukaran malahan. Utawa tanduran, tanduran sampean nandur ngepleken, itu ya bisa mengganggu tetangga. Nek kira-kira mengganggu sampean ya izin. Misale peleme sampean mangkul nggone tanggane, kan rontokane nyebloki ning nggone tanggane. Lah iku sampean izin paling gak yo mangklung lah ben yo gak usah totori, somben nek wah yo dipangan wong loro misale ngono nek apik-apikan ngono mboten napa-napa kan ngoten nggih. Heeh. Ngono gak apa-apa. Ya timbang karo eman-eman wong wis urip ben Allah, engko sampean ya melok mangan padha wae wong. Nah nek ngono gak apa-apa. Nah? Meneh bibrik tanah ana hukum tersendiri iku termasuk hukumnya laknat bibrik tanah iku. Laknat dosa gede. Nek bibrik tanah. Mulane viral kadang ana gedang mangklung ning gone temboke tanggane ning Facebook ya. Kayak wong loro kok. Kayak wong loro. Nggih. Karena apa? Karena kan makanannya dari sebelah. Mulane termasuk air ya. Air itu kemarin air milik umum kan. Kenapa milik umum? Karena dia tidak menjamin bahwa air itu datangnya hanya dari tanah dia. Kan dari tanah mana-mana kan air itu datangnya. Sehingga melane milik umum di antaranya alasannya milik umum seperti itu. Air sumbernya gak ngarah konggone tanam dewi. Gitu loh. Nggih mboten? Nah, mulane iku termasuk air itu milik umum. Mulane nek di sumber air dipek wong aja mbok penging, nek mbok penging sampean dolim berbuat dosa iku. Karena iku sumber tidak sampean gak ngarep iso jamin nek sumberan banyune sing iso nglumpuk ning gone sumure sampean konggone tanahe sampean dhewe gak bisa. Termasuk tanah milik air milik umum. Mulane koyo gedang mangklung nggone tanggane bener ning nggone ndure tanggane tapi makanane kan konggone dekne ngono lho. Mulane ya kaya wong loro lah ngono lho. Aja terus sepi iki kan ning dhuwur nggonku wekku lah kok pokoke mok sitok-tok lek gedang iku. Nek pelem beda neh umpama ngono. Anu, pokoke sitok-tok kuwi lho pok ketok iki wekku ning nggonku. Aja ngono dindum ngono lho. Nek sampean gak lega ya dindum ngono. Nggih kan makanane kan konggone kare konggone kita misale. Terusan woe mangklung ning tangga. Mulane minta izin anune apa ridone nek iso dipangan wong loro kan. Ya wis kadung urip kan emane-emane dipateni kan misale ngono. Ya wis engko nek wah dindum wong loro wae lah Kang, beres kan isan. Nek iso rukun. Nah, tani ya. Jadi banyak sekali sing arane apa mang berbuat ala ning gone tangga nggih. Ya termasuk mau takmir masjid itu nek gak hati-hati ya ganggu tangga masjid. Wae. Termasuk ganggu tangga iku apa nek saiki? Kula nutup jalan dienggo ewah lho. Iku gak kacau iku. Kacone piye meskipun izin, jalan raya kan milik umum to. Meskipun izin nek jenenge nyilek ya aja kabeh le. Kan ngono mbok separo, mbok 3/3 sepeda motor saya iso lihat ditutup rapet dikei apa iku jenenge pade-pade rias kok. Wong liwate gak iso. Saiki kan ngono umume. Iku termasuk berbuat dolim iku. Meskipun izin ning gone paling ning gone petinggi ngono wae kan. Lah petinggi iku ngisore wong akeh iku. Kan ngono. Meskipun ada jalan pintas yang lain. Iya, tetap mengganggu. Jalan pintas iku nek wong adoh liwat gak roh lho jalan pintas. Ya kaya tandha genane kan, aku arep nang Bangilan, nggawa mobil. Arep nang ngene Senori nggawa mobil. Liwat
laju kono. Lho ana wong ewah ning Ratan ning dang-dangi rata dhisik aku tau. Dikongkon liwat Bangilan. Piye jajal? Apene senore kon liwat Bangilan. Ya aku akhirnya yo gak le. Yo jenenge aku asline aku iki biyen wong keras asline aku. Wong keras aku asline lho, asline aku wong keras asline. Cuma saiki gak. Oh gak keras blas saiki aku. Nggih biyen asline aku wong keras aku. Yo langsung kursine tak inggir-inggirno motorku tak liwatno ngono ae le. Nah piye mosok kon muter lewat Bangilan ngono. Tak nate kula ngenten niku nggih. Tapi aja dicontoh ngono ya, aja dicontoh. Mergo asline aku jiwaku asline keras memang asline. Ngono. Asline. Ngono. Yang jelas tetap mengganggu orang, Pak. Nggih, ditutupnya yang jelas mengganggu orang nggih. Sampean gak ngrasakno orang perjalanan jauh gak roh daerah situ. Iya toh? Apalagi ya orang berjalan jauh gak roh daerah situ, gak roh jalan pintas, nggih, tetep ngrundil Pak De, maling gelem mau menggo ambek gremeng, Pak. Iku pasti mesti izin lah. Gelem mau menggo ambek gremeng. Ya toh, apalagi wektune misalnya wis mepet. Bio. Yang jelas jangan sampai nggih kita menutup jalan seandainya izin pun ngengehno dalane. Iku nek cara kula nggih, ngengehno dalane. Utawa nek ning daerah bahkan malih bagus ning daerah anu. Ning daerah gunung. Gunung kono. Nek ana wong ewoh gak duwe apa? Gak ana tempate iku ratanu dideki terop kok kono duk deki terop, ora dipasang anune iku. Gak dipasang. Wong liwat mobil liwat biasa. Engko nek denge resepsi kan hanya 1 jam 2 jam ditutup. Wong kan maklum to wong resepsi. Bar resepsi langsung dibongkar neh. Iku isih rada luwung. Luwung nek cara aku luwung. Tapi nek jalan ditutup rapet asline isih kurang setuju aku. Tapi saya luwung kan. Luwung kan hanya adalah acara resepsi tok kan ditutup. Bar resepsi langsung segera dibongkar kembali mobil bisa lewat. Iku nek daerah gunung kula diceritani wong gunung. Maka ana wong nggonku iku Ratan ditutup pet, wong gunung lewat gumun. Ning kene kok ngene ya Ratan ditutup pet. Ning nggonku ngene isih oleh liwat to. Ngono lho. Kok malah apian wong gunung, aku ngono malah entekan. Cara kene cara bahasa anune kok isih apian wong Baduy kan ngono cara ngono. Nggih to. Oh iya wong gunung cerita aku ngono ya. Jadi mobil tepak, mobil truk iso liwat ning isore terop. Asal urung acara resepsi gitu. Kan luwung kan berarti daripada urung-urung wis ditutup rong dino. Kan ngono. Acara kematian. Mosok acara kematian butuh nutup lho. Nggih kadang nggih teng Karang. Yo aslinya ndak boleh juga nutup jalan. Jalan bisa kok. Acara kematian tutup. Tapi kan hanya sebentar loh, Pak. Paling setengah hari sampai kematian itu. Sampai kan hanya waktu anu. Mosok gak boleh liwat. Sepeda motor langsung tutup. Ate lewat kan rawani tetep anu dhewe terus balik. Rata-rata gitu. Gak ngerti aku lagi krungu iki malah. Ya tidak baik ya, aslinya tidak baik menutup jalan karena jalan itu milik umum, bukan sekedar misalnya di desa itu jalannya melewati gak milik desa kuwi tok. Milik semua orang yang safar. Jalan. Ya mestine nggih. Mestine nggih. Ya mestine nek acara iku mestine acara pribadi lah paling yang diintikan iku. Misale kaya resepsi kan acara pribadi nggih. Nek acara umum iku lain lagi nanti nggih. Acara pribadi atau acara pemerintah itu lain lagi. Jangan disamakan. Intine sing tak bahas iku acara pribadi nggih. Nek sampean di acara pribadi intine nggih. Nek di acara pribadi. Aja meluas tok marik-marik ngono. Acara pribadi sing tak singgung acara pribadi lho nggih. Acara pribadi. Lainnya misalnya acara negara, ya acara pejabat lain kan. Kematian dan toleransi. Wallahu alam. Wallahu alam rong iso berpikir ke situ, Pak. Maka sing tak bahas iki pribadi terutama iku mau apa? Acara ewoh lah wong ewoh.
Randi halaman yo nyilek ratan yo aja kabeh lah ngono lho maksudku iku ngono maksudku. Nggih. Masuk kan ngoten nggih. Ojo melebar tok mare-mare, Angel pembahasannya butuh fakih lagi nggih, butuh pemikiran yang mendalam lagi nggih. Gitu. Wa firatan yang dalam liwat liyane nggih. Li muslimin kedua muslim la yadkhulul jannata. Jadi la yadkhulul jannata ora mlebu swarga. Ya ora mlebu al jannata ing swarga sapa man wong layak manu. Kang ora aman sapa jaruhu tanggane man bahwa iqahu ing apa sifat olone man ya ing pira-pira olone man ya ing gawe kerusakan wong ra aman niku ya dadi nek ana wong iku gak merasa aman dari perbuatane dhewe iku nggarai dia tidak masuk surga yakni ya tetap mendapatkan hisab nanti bisa mendapatkan adab dari Allah Subhanahu jika tidak diampuni al bawaiku ta al bawaiku al gawailu nggih al bawaiku utai bawaik iku al gawailu pira-pira apa ya gawail iku kerusakan setan nggih yakni apa perbuatan maksiat jadi perbuatan maksiat itu termasuk kerusakan setan nggih al gawail mulane Gaul itu artinya setan. Gaul, mulane ana ustaz sing muni gaul itu dari bahasa gaul. Setan itu gaul, mboten aja terlalu ngono lah. Iku terlalu iku dipaksa-paksakan. Jangan dipaksa-paksakan to meskipun gaul iku bahasa Arab artinya setan, aja dipaksa-paksakan nek jenenge gaul terus setan. Mboten. Terus iku bahasa setan niku gaul iku. Mboten gaul iku nek cara Indonesia bahasa dari kata-kata pergaulan. Orang yang pandai bergaul diarani gaul. Ngono lho, iku jenenge pemahaman yang dipaksa-paksakan. Sampean sing wong awam misale wong awam aja anut-anut terusan gak oleh muni gaul aja ora ngono. Ya, iku jenenge dipaksa-paksakan. Aja dipaksa-paksakan lah, ngono iku terlalu nek cara aku. Iya toh? Gaul kan nek cara bacanya dari kata-kata pergaulan toh. Bukan dari kata gaul ini, bukan. Pergaulan, bukan gaul. Nek gaul memang artinya setan. Mulane wong nek berbuat kerusakan ing tangga iku termasuk setan. Maka apa setan niku sifat yang menyelisihi syariat. Mulane nek sampean menyelisihi syariat di dalam bergaul terhadap tetangga, berarti sampean duwe sifat setan asline ngoten. Nggih. Dadi gak apa-apa muni gaul nek cara aku. Gaul itu dari bahasa pergaulan. Aja ditenarno nek nggone wong salafi kadang sing kenal sunah gak oleh muni gaul. Muni ngarani Bunda Aisyah gaul ngono iku wis gak oleh. Ya kan ngono. Ya setan kan ngono. Iku terlalu nggih. Terlalu. Yo lain halnya. Iku kan oh, mboten. Pergaulan itu yakni ngene nek bagi orang yang beriman, yang Islam, yang memenuhi syarat maksudnya pergaulan yang di situ ada batas-batas syariat kan ngoten, Pak. Gitu. Yakni kita tetap harus pandai bergaul terhadap di masyarakat. Kita pandai bergaul terhadap sesama ngono. Mosok gak oleh kita pandai bergaul. Oke, gaul berarti ngono mosok mboten. Gitu. Nggih. Nggih. Mboten apa-apa nggih berarti. Ojo atot-atot iku ngono dipaksa-paksakan saja nggih. Dipaksa-paksakan saja nggih. Ndi mau? Jadi gol nggih. Wasyururu lan pira-pira penggawean Allah nggih. Wa anhu lan sange Abu Hurairah kala ngendika sinten Abu Hurairah kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nisal muslimatihi. Oh, pira-pira wong wedok Islam, la tahkironna aja ngina temenan. Sapa jaratun tangga li jarate maring tanggane tangga walau firsina nggih. Walaupun senajan kelawan nggih. Sedekah firsina satin, sedekah kelawan apa iku sikil wedhus muttafaqun alaih. Yani apa becek sangka sikil wedhus ngono apa kikil nggih. Kikil muttafaqun alaih. Maka nek apa meskipun sampean masak kikil iku lah aja ngantek mbok remehno iku nek mbok sedekahno ning gone tangga. Ana kasihate iku ngekeki tangga. Akeh iku wae terus sedekahno gak apa meskipun kikil ngono maksudnya. Meskipun kikil. Muga kikil nek nggone wong Arab iku sesuatu sing paling jelek. Wong Arab ora patek kanggo. Ngono lho maksudnya. Senengane
Iya gak patek kanggo. Jeroane wae mbuak ning wong kono. Nggih to? Jeroane kok tok Arab lek ning Batam lho terus kakak kula iku nek mbleh wayah kurban jeroane dipendem wis ora diopeni. Heeh. Gitu. Perkara apa? Wis kakean ngono lho. Nek sing kurang-kurang diopeni ya mau. Heeh, iya kok. Mergo kakean dipeki sing gampang-gampang tok kan ngoten nggih. Sampun samanten nggih meskipun kita misalnya masak gak misak barang sing sepele lah iku tetep tetangga diopeni nggih. Wallahu taala alam. Semoga kajian ini membawa barokah, semoga kita bertambah iman kita, bertambah tauhid kita, semakin kuat iman kita, semakin kuat tauhid kita, dan semakin baik akhlak kita, terutama terhadap orang-orang yang dekat terhadap kita. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.